Ndang balangno. Ndang. Hei, hei, hei. Balang ki yo balang. Eh, jangkrik wis. Jale. Iya ta, Mas? Iya ta, Mas? Lah kok arep mbok perkosa? Ing samangke temanten kakus nyuwun pangestu. Jumbleng. Lho. Oh, tak jejeg tenan mengko. Bar ya wis sabar. Bapak. Hei, hei. Tresnane bapak kaya tresnamu marang garwamu ya, Le. Jak cedhe ning jakan seneng ya, Le. Piye rasamu? Bapak tresna kaya seneng aku. Pirang-pirang dina. Iki bojo rumah. Ibu nimbalin jenengan, Pak. Endi? Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Ridho lan hidayah tumurun wonten ing keluarga agung Bapak Lurah sak keluarga. Nggih. Mugi ndadosaken berkah lan barokah lumeber sakyaning para masyarakat wonten ing Kromasan. Allahumma. Amin. Masya Allah. Kula niki kaya-kaya petangan budi kalian Mbah Lurah. Sebabe Mas. Ewa semanten saben beliaunya menika tindak wonten pundi kemawon kula niku selalu dipun kanthi ya Mas. Mesti diajak. Heeh. Dalu niki bertepatan nyinggaken wonten ing Bale Wisma wonten ing samudraning bebrayan keng putra kekalih Mas Muhammad kalian Mbak Eki. Leresipun ngoten nggih. Nggih, Mas Eki, Mbak Eki menika putra saking Bapak Kepala Desa. Nggih, nggih, alhamdulillah. Mula Mbak Eki kalian keng garwa Mas Muhammad insyaallah anggenipun nuhoni wajibipun syariat ing agama. Betul. Lenggah wonten ing Bale Wisma insyaallah dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, bagya mulya tentrem lan tinata Allahumma. Amin. Selamat donya lan akhire. Saestu Mas, seneng dadi manten aja dadi manten kuwi nggih seneng-seneng. Nah, nggih, mula dalu niki piyayi sakmenten kathahipun mboten kok wujudipun namung ming pengin golek hiburan mboten. Niki katitik keikhlasanipun para warga masyarakat Kromasan secara khusus, secara umum tetanggi desa wonten ing Kabupaten Tulungagung menika nggih njurung dedongak dumateng Mbah Lurah sak keluarga Mas. Niki mula hidayahipun ngeten niki. Pinten-pinten dinten sampun gelar reramen kados ngeten iki. Nggih. Campur sari orkes ora ana mandeke njur penutupan tesik wayang kulit. Nggih. Niki yen didadekke dhuwit pun pirang atus yuta. Mongko ngunduhe temanten sik sok Rebo. Niku sok Rebo ya sik diramek-ramekke neh wayang kulit Mas Minto Darsono. Lah iya. Nggih, jajal. Lah, iki gembos sik enek ra Mas? Gembos pun mak bali, Pak. Lah ya gumun lho. Wong jenenge bola-bali melu tanggapan lho. Kok iso lho rene iki ndak nggawa jarit iki lho. Sing salah dudu gembos. Lah sapa? Sampeyan wong ngono sik mbok jak. Lah aku kok ngurusi gembos ki bangkrah apa? Ngono kuwi ya kudune sesuk tetep dipertahankan. Oh. Nganti ngampil sarunge Pak Giyono. Alhamdulillah, mula dalu niki kula kali Mas Kluthuk mboten ngirangi raos hormat Mas Minto. Subasita sopan santun adat ketimuran, para sesepuh pinisepuh lenggah, para alim ulama lenggah, para tokoh masyarakat lenggah dan dipun rawuhi kala wau Bapak Wabub, Bapak Haji Baharudin. Nah, salah satu kekuatan ing antarane ulama umarok dadi siji. Niki Kuwi dawuhe Mbah Abu. Mbahmu. Mbahmu. Nggih. Mula alhamdulillah menika Mbah Lurah sak garwanipun. Masya Allah. Kula lagi teko nuteng mburi pethukan Lek Semi iso sumai kaya ngono. Lek Semi sing masak kalih Bulik Kemi. Sing masak sapa? Lek Semi kalih Bulik Kemi. Rawone enak apa ora? Rawone sedep, kluwake mantep, ya mek siji krupuke mlempem. Lho kegrujuk karo Lah yo kena duduh to Mas, dadi yo mlempem ngono. Mula nggih Mas Kluthuk iki nderek-nderek mangayu Pak lho Pak melu lho. Sapa nek ora karo awakmu ya. Alhamdulillah. Arep karo sapa neh coba saiki matur karo warga masyarakat Kromasan aja kalah karo adimu. Kromasan ini menjadi percontohan Mas. Contohan Pak niki Kromasan. Sejatosipun pangapunten. Kudu Mbak Lurah iya contoh. Gitu contoh, Mas. Kromasan ini warga masyarakatnya yang guyup rukun bersatu padu, ada tongkat estafet keharmonisan dan kesejukan. Iki lho. Dadi Mbah Lurah ki mengajak masyarakatnya ngejak tentrem, ngejak ayem. Mbah Lurah iku tenan, ora kaya Mbah Lurah sak Tulungagung iki, nuwun sewu. Ora kaya Mbah Lurah Kromasan. Pripun? Dalam rangka meresmikan gazebo nanggap wayang lera Mbah Lurah Kromasan. Matane. Kok ngresmekne gazebo piye to? Wong kene iki wis genah enek dampar keprabon Lah utawa iya, kepathi. ngresmekne gazebo karo ndhawuhke putra lan putrine. Gene ngerti to? Nyatane ing dalem menika sampun kelaksanan, Pak Min. Heeh. Kula seneng ya. Ora seneng kepiye, Cobi? Sampeyan rada rono, Mas. Rada Sing rono. delok ning dhuwur gazebo lho. Napa? Kaya wong Pak pickup kok kene. Kuwi iki jane Mbah Lurah ki pancen nggih fasilitas karo masyarakat ngono. Kuwi ketok sing beceke akeh lingguhe ning kono kuwi. Kok becek oke ya pancen kuwi lenggahe khusus masyarakat umum kok iso. Nggih. Wis pokoke alhamdulillah, Pak Minto. Nah. Alhamdulillah ing dalem menika Kromasan menika Mbah Lurah ndhawuhke putra lan putrine. Alhamdulillah. Niki nun sewu kula ya sok kala niku nun sewu ya banyol ya tutur-tutur. Mantene lanang kuwi lho. Muhammad leh grapyak kaya ngono kae. Asmi Asmi. Asmi. Dituturi sing apik. Nggih, Ben Asmi. sukses le omah-omah ki Ngono, carane Mas. piye. Ngono. Ngeten. Mbah Lurah mbok menawi aja meneh kok Mbah Lurah. Pak Mudin Kromasan iki kira-kira ora paham karo ramalan kuwi. Pak Mudin Kromasan ki Kira-kira ora apa? piyayine ki tawaduk lho. Tawaduk tapi nun sewu yen awake dhewe iki Ora apal karo ramalan kula, Pak. Ya jelas lek Pak Mudin iki kan khusus iki babagan agama. Leres. Lek ramalan nomor awakmu Lah kok nomere nyapa to, Pak Minto? Lah ramalan ki biasane lek warga utawa akeh wong omahku yo ngramal bareng ngono. Tegese kok ngramal bareng wong sampean ki ora tau tombok ngono lho. Titip. Titip tapi lah yo sithik sampean iki. Iya. Ngeten, Pak Minto. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mbah Lurah lenggah. Enggak. Mbah Mudin Piyayine pancen ora banyak bicara, Mas, Mbah Lurah ki. Diam. Tapi secara bukti otentik realitanya itu luar biasa. Iya. Tapi Mbah Lurah ki sing piantun sing saudarane pejabat sing sak-sok iki Mbah Lurah. Pancene ngono, ngono lho. Ya sok ana sok ora dadi iki kadang-kadang Kowe iki contongmu ya mesti ada terus kok iso. Dinamika kehidupan itu pasti ada. Ngono lho tak omong iki. Nuwun sewu nggih, Pak. Miturut Nah. ramalanmu piye? Niki izin anu Mbah Lurah. Mbah Lurah mungkin tidak menyadari bahwasanya pada malam hari ini adalah hari yang spesial kanggo temanten kekarone. Masya Allah. Karo temanten kakung, temanten putri. Iya. Loh, spesialnya di mana? Spesialnya ngeten, Pak Minto, nuwun sewu. Iki dinane apa? Dinane iki Minggu. Minggu wetone Wetok pasarane. Pasarane. Minggu Paing. Paing. Minggu kuwi 5, Paing Paing 9. Songo. Songo. Jumlahe 5 karo 9 14. 14. Gambare 14 menika pesta, pesta. Sama tekok nomor yang untuk Pak Minto. Kuwi lurah barang kok menuju apa pekat lho penyakit Iki masyarakat. ramalan iki. Angkane 5 karo 9. Jumlahe 14. Tanggale? Tanggale iki nek ora salah tanggal 12. 14 karo 12. 14 karo 12. 26. 16. 26. Gambare? 26 aku wis salah paham. Pengate kok nomor sampean. Ora 12 mu gambare jaran. Jaran nyeletak sampean yo. Ngene kudune ya. Yo ora apal, Pak Minto, ora tau tombok. Nggih ular-ular ning anak putu. Anak putu diular-ulari togel itu bisa men. Lho, lah kuwi kan menjanjikan lek umpama ndek utang. Menjanjikan ki lek menang, lek kalah jeleput. Sampean ki kok- Anu, Mas, pangapunten. Niki bocah niki pun penting penggali. Nah. Pun lerem pikirane. Niki ki Pun ramalan. diracuni babakan sing perkara pekat penyakit masyarakat. Wis beda. Wah, Beda. benten. Wah, Kula sakniki tombok nomor wis ora tau, Ora Pak tau, Minto. Mas. Kula niku Syukur, ngawur syukur, jenengan niku. syukur, Sakniki kula alhamdulillah. GE. Sakniki Hah? Eh, kuwi apa padha wae jalure kok sing iso. langsung oleh ngono lho. Ngono. Lah meh lali neh Pak Minto iki malah. Jenengan pun- Jumlahe 26. 26. 26 bulane Oktober. Oktober. Oktober ki wulan pira? 10. 10. 26 karo 10. 36. 36. Gambare Enek sepeda ontel. Mas, Iya. aja ganggu. Iki bocah iki lagi ning neng. Lah iya, ha. Ilmu lho, Pak Minto, Pak Minto ilmu. 36. Gambare apa, Mas? Beda. Jawa tos ya. Kok iki ketularan kae kok. 36 taune 2025. 2025 iki angkane 2025. Lima. Yen dijumlah 225 9. Nggih. 36 karo 9. 36 karo 9 40. 45. Lima. Niki lho, niki lek ora Paham. 45. Mulane wis pas sengaja ora sengaja panjenenganipun Bapak Lurah Kromasan ndhawuhke putra lan putrine Indina ing weton iki jumlahe 45 ki saka tembung wong Jawa aja sampai lali papat kiblat lima pancer. Masya Allah. Ya ampun, rupane kaya ucok bakal nih, kaya penemumu wis apik lho. Tegese papat kiblat nika temanten kekarone Mbak Eki karo Mas Asmi yen jedaupan wis ketemu jodone aja sampai medhotke silaturahmi. Mas Asmi ya kudu srawung karo dulure Mbak Eki, Mbak Eki ya kudu srawung karo dulure Mas Asmi. Asmi. Tegese etan kulon lor kidul ya kudu disabani. Papat Kuwi papat kiblat lima pancer ki wong tuwa dolan rono-rono ning tetep maglok ning gone wong tuamu. Macep ning kene. Ning kene. Paribasan Mas Asmi iki manten anyar aja sedina ratu sewengi. Iya. Kok kingko turu sesuk tangi jam 12 awan ora sah kaget. Mbah Lurah ra mungkin nyeneni. Mergo Mbah Lurah kuwi tresno karo sampean, sampean wis dianggep anake dhewe. Nah. Apa meneh asmane sampean ki Mas Muhammad Asmi, Sapa kuwi? Mas Muhammad Mas Muhammad As Ulul, Ulul Asmi. Asmi. Iki namanya wis lafate wis lafat Islam. Weh, padha Dadi karo nun sewu. anakmu le jenengke. Nggih, anak kula pun gantos sakniki, Pak. Sapa? Eko Saitonirojim. Tutu kuwi ya, tutu kuwi. Tak minta. Aminono wong Eko aku dhewe kok. Iya. Plane aku ndek iki wedi anak tak jenenge kuwi kok nuwakal tenan dipae. Lah iki lek mu tresno karo Mbah Lurah kok iso. Mas Muhammad, ndi wonge? Mi, oke. Sip. Kayak cah pondok ya. Loh, mula Dadi ngeten. asmane Muhammad kuwi saka tembung nyuwun syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halo, Mas Ali. Sampeyan wis daup karo Mbak Eki. Eki. Sesuai dengan asmane jenengan sing berlafatkan Islam. Islam. Nun sewu nggih. Dadi Iki lho, Mas. wis dedaupan Dadi lho. kowe menok kowe kenyak tuapuk lambimu lho ya. Isinku ya isine Mas Minto. Iya. Ngono. Iki nuturi manten lanang iki lho. Ning Kowe iki yo. ra pengalaman, aku iki pengalaman. Pengalamanmu sak pira? Awet no. Kowe dhuwur aku to. Dhuwur kowe kotak. Ngono. Ora, aku kuwi celelekan lho kowe iki. Dijak omong-omongan apik. Kan iki contoh. Iya. Iki lho nggo contoh. Iya. Ora ngengkel bae. Wis to bene. Tutur ya bene lek urung nglakoni kaya Mas Titik iki tutura lah. Lah, ora percaya. Lek sing nuturi iki, Bos. Lah iki lho. Tak jokke iki sing sepuh. Lho iya kok, realita. Sing tuwa sing njur engko Nah. lagi penguate. Boleh kita sebagai entertainment loh. Nuturi iki ya sing apik. Apik Mas, tak dukung. Asmi. Eh, Jos Mas Mi mau ning jero kleru Mas Asma pundi ngono kuwi piye? Asman biasmu kowe. Ayo ngono. Sampean lafate asmane wis berlafatkan Islam. Islam. Sampean ditemokne ini suatu nun sewu. Jodoh ki tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Nah, iki lho. Engko yen tumindak nun sewu ya, tumindak ya. Sunah Rasul ki ibadah. Sunah Rasul ki ibadah. Ngerti apa ora? Paham ora? Sunah Rasul paham ora? Anu, oh Ah, iya. anu oh, anu iya. ngangge anu apa ki Iya. Terus, anu tanda toh. isyarat. Heeh. Oh iya. Iya. Isyarat-isyaratnya sing jelas ngono lho. Lah sing ngono kae lah Pak Minto nyapa to dadak isyarat barang wedi dah aku ya. Ya. Sama anu tumindak uhu uhu ya ta. Ah wis kuwi mau lho ibadah ngono wae. Seneng oleh seneng ning aja gobras gabrus. Loh, Sampan kudu wudu dhisik. Sik to goblas gabrus kaya kucing e rumangsamu. Lho kadang-kadang kan wong enek lagi seneng-senenge kan sak penake dhewe. Ning saya yakin bahwasanya Mas Muhammad Asmi iki insyaallah beliaunya akan nindakake apa sing dadi dawe agama. Tuturono. Wudu dhisik. Engko bar ya. Wudu. Wudu Pak Minto. Loh, suci lho Pak Minto. Mergo awake dhewe iki tumindak ngono kudu suci. Nyen Mergo suci. sok ben ki yen duwe anak bisa dadi anak sing soleh lan solehah. Amin amin amin. Ngono lho. Lek wis wudu, bojo ditari. Hah? Ditari sikno Pak. Piye? Sik to, Loh. si Mbak Eki Iya lho. tawani. Tawan awake dhewe njaluk. Mergo kadang-kadang awake dhewe lek njaluk wong wedok ora gelem kuwi jenenge wong wedok sing ora ikhlas. Kuwi dosa awake dhewe. Ning kudu padha ikhlas. Padha ikhlase. Weh, Kudu njaluk ning wedok, sing wedok. Ah, si sapa Asmi? Asmi njaluk sing nggone sing wedok Eki. Nek muni. Yang Weh, yang piye? ayah minta. Weh. Ah. Berarti Lho iya lho. bloko sudah. Bloko no Pak kudu padha ikhlase. Iya. Kita Pak Minto. Lek Padha karo awakmu lho ya. leres no, mungkin Ya. kula nggih ngoten. Kudu nyuwun sik ayah minta. Loh. Lek wis wong wedok nyauri, Nggih, Mas. oke Mas. Sampean aja langsung Bergerak. bergerak. Ndonga dhisik. Apik. Wong Jawa ki punya lidah yang basah. Untuk baca Al-Fatihah. Biar sekali melangkah. Insya Allah oleh rezeki sing barokah. Ah, iki. Yen wis kaya ngono arepe tumindak maos bismillahirrahmanirrahim. Kulhu pisan, surat An-Nas 1, Al-Fatihah ping 1500. Ayat kursi ping 750. Al-Fatihah ping 1500. Sik, Mas. Mas lak kerinan. Kulhu kuwi ping 1. Terus surat An-Nas 1, Al-Fatihah ping 1500. Tak jamin. Iso syariate pas. Eki keturun. Lah ya suwi ngono kok iso. Wis pokoke padha ikhlas e. Kudu padha ikhlas e, mergo lek wong wedok disuwuni ikhlas, sing lanang nyuwun ya ikhlas, insyaallah keluargane dadi keluarga sing Saiki sakinah lek mawaddah ngene, warahmah. umpama wong lanang nari ibuke. Nggih, Bu, nyuwun. Nyuwun. Terus sing Terus ibuke wedok, mangsuli. Alah mah, wesel ngono Nah, piye? yen awake dhewe meksa niku dosa, Pak. Sing dosa Awake dhewe wong lanang. Nyapa? Mergo wong wedok sik kesel. Nggih napa mboten? Wong wedok sik kesel aja dipeksa. Mergo wong lanang tuh juga harus menghormati harkat martabat Kuwi seorang wanita. kuwalik, Ndeng. Lek wis qabiltu nikah, apapun yang terjadi, separah apapun, sekesel apapun, lek wong lanang njaluk kudu diwenehi, kuwi ngibadah, ganjaran cadongane janah. Lek ra dilayani dilaknat karo malaikat. Kuwi lak kanggone sampean. Heh? Berarti iki dalang haus iki. Lah iki kok dalang haus, iki gelem ra gelem nek sing wedok wis ngepleh-ngepleh panggah makan. Iki Lah wong iki ro wedhus mlaku ae, waduh iki. Mulai kok mulane mong iku wedhus. Ora oleh, Pak. Yo itu boleh, tapi secara tidak langsung ade wong Jawa yo kudu bisa ngerti apa sing dadi karepe wong wedok. Leru, leru. Mulane lek sik arep dikobil tune kakak arep di naib kae, kuwi kudu janji. Yang iki awake dhewe neng naiban. Diijabke karo Pak Naib. Kamu harus berjanji sewaktu-waktu saya minta harus dilayani. Kuwi tulisannya sing gedhi. Mosok Engko lek pancen wong wedok nampik kuwi diduduhke iki. Iki lho. Iki jane wara-warane sapa to iki jane? Aku kok rumasaku ra bimbian ra enek ngono kuwi to, Pak. Tak omongi. Nyapa? Ki kok ketok lho. Nggih. Ketok lho. Pripun? Iki kurbane obat jamu kuat iki ya. Kowe iki ora kaya ngono kuwi. Wong jenengan iku yo kudu mboten lho, Pak. Nek diomongi Mbak oh, iki. Ngene. Nalika mbiyen ning gone naib lak mesti ana sumpah prasetya. Bener, senajan to mbiyen paribasane enek mas kawin ning sewu. Saya itu berbicara realita. Anu Asmi. Nun sewu nggih Pak Minto. Iki jujur Pak, kula niku lek banyol ya tapi saya itu berbicara yang realita. Iki edukasi. Nyata, nyata. Nyata. Aku ki rabi ki 15 tahun. Geger ya ta. Masya Allah. Eh? Berarti lemu nggawa keluargamu ki anu Mas. Piye ya nek ngarani? Kalbune kuat kabeh. Ora jane. Lho ora tau geger kok. Aku wedi karo bojoku kok. Lah kowe nyapa kok dadak wedi barang. Lah wong kono wedi karo bojone kok nuturi liyan. Mboten. Tegese ngene. Kowe iki Tegese iki karo- temanten kekarone iki aja rebut bener ning rebut salah. Nah, Aja dadi pasangan sing kepo. Sok kala enek pasangan sing pengin roh HP-ne bojone. Ning kuwi aja. Mergo kowe kudu percaya karo bojomu. Insyaallah yen kowe percaya karo bojomu, ora buka HP-ne bojomu, kuwi dadi keluarga sing harmonis. Mergo apa? Sok kala itu yang menjadi derdah, yang menjadi permasalahan. Kuwi sok kala ora percaya karo bojomu, ora percaya karo pasanganmu. Ah iki lho contone iki. Aku HP iki gletak-gletek wis ora HP. tau tak dokok ning ngendi tak delikke ndak. Ning HP. bendina kuncine tak ganti. Ketoke mbiyen Ketoke sampean ki tipe dalang ya counter. Nyapa kok dadak kuncine Loh, diganti. timbang menimbulkan masalah lebih baik kita selalu ganti kunci. Aman, aman, aman. Eh, sampean ki angel. Aman, aman. Ngene, Pak Minto. Nah. Ngene. Jujur iki koyo kula Pak Minto. Terus? Kula niku HP ra tau tak kunci Pak Minto. Jujur demi Allah. HP kula ra tau tak kunci. Ning kula duwe HP sitok neh tak dekek jok mobil. Lah padha. Eh, iki lho Padha. layakno konangan iki. Layakno kowe main belakang dengan istriku kowe. Kok iso? Harus. Kok iso? Main belakang itu penting, harus. Gila nih, nek giyeting aku sampean. Giyeting aku. Kowe lho, telan HP-ne mbok kejok layakno niki wae entuk telepon, Sik Mas. tote kok Mbah Lurah, Mbah Kedek barang iki. Tau main belakang ora? Rugi. Eh, tak omongi. Apa, Mas? Ketok iki lho sewu. Pripun? Sing diceluk iki kleru. Pripun? Ketok iki jalan kali wungu ketok iki. Giyeting ya aku. Lah nyapa to? Jenengan niku koyo Main belakang ini yang tidak sehat. Oh, betul. Ngono lho. Oh, ya sehat, kadang-kadang. Secara politik tidak sehat. Ngono Sehat. lho. Jujur menghancurkan Nah itu. Jadi yang dimaksud Mas Minto, Lho. main belakang itu orang yang tidak sehat. Berkhianat. Nah, sing apik dalam ketransparanan, dalam kejujuran itu mutlak yang dari depan. Lek ndak transparan aku ya moh. Lah, kuwi neh lho. Kuwi. Transparan itu terbuka. Jujur, jujur. Ya jujur, transparan terbuka. Nah, nek ora dibuka, Ora marem. Ya ding. Tenan kok. Aku greget. Iki cara ngene lah aku Asline. Dadi wargane mbiyen. Ora tak pilih kok. Heh? Lah iki nom-nomane mesti clintisan iki kok. Sapa sing ngomong? Lho, panjenengan no. Lah iya. Berarti ya tenan, mbok ditulat Mbah Lurah menika kromasan. Mbah Lurah Kromasan. Nenengke kok. Antenge kaya ngono. Anteng, Mas. Alime kaya ngono. Wah tenan nek Mbah Lurah Kromasan tenan jujur anteng alim sangkek primpene. Wah, iki malah ngedu iki wis. Bu Lurah lenggah lho niki. Bu Lurah lenggah lho. Bu Lurah niku sinten mawon dipun salami. Lho. Dipun salami Mas. ora beda-beda. Aku ki wis saged maca lho lurah sak kecamatan Ngunut ki sing jujur endi, sing alus sing endi, sing alim endi. Aku ki ngerti kabeh. Sing paling jujur lurah Ngunut ki mung loro. Sepundi? Kedek karo Sanjun. Jujur niku. Jujur alim. Jujur, Pak. Berarti tak omongi. Ya, Ngakoni dhek. ngakoni piye? Ngakoni nek ra jujur karo bojone. Berarti jenengan yo betik berarti. Heh? Kok iso? Berarti panjenengan yo ora tau jujur. Sapa omong aku lek ra jujur ibuke nesu kok. Lho, lah wau. Hah? Jarene wong lurah sak kecamatan Ngluwih sing jujur loro. Mas Mbah Kedek karo Mbah Sanju. Heeh. Berarti lah jenengan melu sing Aku apa wilayah Ngunut? Saya kan wilayah Rejo Tangan. Iki wilayah Ngunut, lah Rejo Tangan sing marai. Ngono. Dadi iki sing memprovokasi rono, ngono lho. Kowe ora sembrono. Pangapunten, Pak. Apik elek kuwi gumantung saka awake dhewe. Wong kuwi sok kala nyawangi awake dhewe apik, ning penopone wong liya urung tentu yen apik. Wis penake ngene Mas, lek pengen eruh elekmu, teko wong sing ra seneng karo awakmu. Lek pengen eruh apikmu, teko wong sing seneng karo awakmu. Wis titik. Apik elek ora kudu digoleki. Nah, ning kudu diintrospeksi diri. Kaya ndene manten. Manten ki nek saiki kaya api-api oh, ning nek kudu iso nata mengendalikan diri. Itu masa-masa dalam berumah tangga itu butuh proses. Ngono lho. Mula nyapa kok manten ki mesti sakral. Kowe lak ra tau to ana manten didelehke gerdu lak ra tau to. Manten mesti sakral didelehke. Enak manten deleh gerdu enak. Enak iki mbiyen digrebek. Awakmu. Ketangkep to kowe. Langsung diijabke ning gerdu. Eleh wong ya ngenteni sampean to aku asli. Lah iya wong loro. Kuwi ra ngerti. Iki pangapunten, Pak. Dadi secara hukum Jawa, mula wong Jawa ngepake jawane, manten ki ora ninggalke janur. Arepa ning ndi nggone mesti manten ora ninggalke janur. Sebab menapa? Nek wis titikane ana janur kuwi berarti ana titikane wong duwe gawe. Nah, janur menungso ki jane awitane sangka nur. Cahya. Nah, nur kuwi cahya, jan kuwi janjane. Mula manusia itu semuanya mendapatkan cahya. Gari awake dhewe leh ngobati kepiye. Mula janure lak mesti digawe ngeten iki. Dieto-eto kados rante. Rante iki apa? Iki dieto-eto kaya rante ngene iki. Rante kuwi tegese silaturahmi. Jenenge menungso kang urip ning alam donya aja sampe medhotke silaturahmi, mergo silaturahmi kuwi padha karo nyedhake rejeki. Ah. Enek meneh janure nalika temu kuwi iso diarani kembar mayang. Kembar mayang ki lek wis bebarengan urip kekarone kudu mayang ki madhep manembah nindakake sembahyang. Nah kene ngono lho sing tastes kembar mayang ki lak mesti rena-rena. Ana wujude kupat. Kupat ki ngaku lepat, temanten kakung yo ngaku lepat, temanten putri yo ngaku lepat. Tutuplah lembaran yang lama, kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Ora liyane kupat mesti ana lepet. Lepet ki disilep kanthi rapet. Jangan sampai pasangan itu membuka aib rumah tangga masing-masing. Iki lho Mas, niki cethok. Tur meneh sik ana sajene barang. Lek didhawuhke kae ana sajene kuwi buceng. Buceng menika yen mlebu kudu kenceng. Tegese yen mlebu Mbak Eki mlebu ning atine Mas Asmi kudu dikencengne. Mas Asmi semono uga tresnane ya kudu dikencengne mlebu ning atine Mbak Eki. Buceng tumes mlebune kenceng metu kudu lemes. Tegese metu kudu lemes, Lemes dilemeske penggalihe, dilemeske pikirane. Luwes srawunge. Luwes srawunge kudu sabar, sabar kuwi subur, ora sabar mlebu kubur. Alhamdulillah. Nah. Niki lho, Pak. Dadi Pak. tatas titis tetese Kula lek kepenak. jelasne ngeten niku kene iki rumah Nah, tangga awet. mengko dibablaske lek pitutur luhur kagem temanten ya. Iki diselingi lagu Loh, dhisik. Lagu lho. Hitungane wong Jawa nggih tetep kudune hiburane, Ya Pak. lho. Ngaten. Wong nu nek sepaneng terus ora kepenak. Tenan aku lek sepaneng lu yo malah kaya wong stres. Aku ndang golek kanca yo nyanti golek hiburan Wis ngono kok aku. kono neh mesti kok yeting aku. Lah timbang stres, Ah, wis. stres iki kembange wong loro lho. Ya. Loro iki kembange wong mati lho. Apa pengen kowe mati nom? Kula nek mati mboten pengen, nek ajeng jenengan selip monggo. Hah? Eh, lek kuwi ra mungkin diselip, mergo duduk oh, diselip koyo gabah ngono to. Mangsane. Ya, Dok. Kaya ngapa? Iki Iya. kagem para sepuh sik diaturke mligi kagem Bapak Markam. Sing pundi, sing pundi, sing pundi? Iki ngersake kacu kuning iki mau ngecak Nah, pesen. napa? Kacu kuning. Eh, Kacu kuning. pas dicetik. Kacu ndeng. Yo, digarap Sragenan. Sinten sing nembang, sinten? Saka Mbak Diah, Mbak Lilis, Mbak Luki karo Mbak Punjung. Ngetek. Sing Ya. ngetek. Jajal Ya, ngadeg sik, coba. spotmu, spotmu jajal. Mas, spotmu coba kene, kene, kene. Ya. Ya. So, ayo celuk ngetek. Sing Iki diceluk ngetek. pundutane Bapak Markam diaturke. Nek nek iki pas, bocah Ya. sakmene iki senengane kacu. Ngono. Kacu kuning iki pas. Ya. Lho, iki jelas tok. Mikmu rada ditekene lho. Ya. Wah, kowe aku lek ketemu iki aku mau rabi saiki aku. Lah napa, Mas? Kukune dawa-dawa. Kukune Kukune dawa ki mesti bocah ki lumuh, ra gelem masak, ra gelem umbah-umbah. Eman-eman. Eman-eman. Mergo leh ngeman kuku-kukune leh apik. Iki iki. Kalih Mbak Elis, Mbak Iki aku yo gak. Sulis. Awake keputihan iki. Piye to, Mas? Iki lek metu mesti gak seneng. Isine ning jero omah ae ra gelem blonjo ta iki. Pedireng. Direng. Ya. Dene iki. Nang ngene rek. Iki ra ireng ra putih. Gak seneng aku ya. Lah ngopo, Mas? Anu rambutnya iki bocah iki hidepe dengkeng iki. Lah kepiye? Iki bocah iki nun sewu. Saka iki bocah iki seneng nyawang wong lanang sing luwih ganteng timbang bojone. Wah. Kenean ki. Ngene iki ngono kuwi sumum aku. Sing kene iki man iki ora gelem nyambut gawe nglintuh. Nglintuh. Iki wegah kenek panas mergo ireng. Iki nek nyawang luwih nyenengke wong liya timbang bojone. Iki mesti setia. Gak sip iki. Lho pripun? Bathuke nonong. Lah wong wedok nonong pra ya apik to. Bathuke nonong ki mesti nun sewu mek ning omah tok ora gelem mikir apa-apa, sing mikir wong lanang. Loh, loh, loh. Ngene iki. Kowe iki apa-apa kok mbok? Alah alah apal aku segini iki. Loh, lah nek iki loro iki. Wis gak tak rabi ngene iki ya. Lah terus? Iki mesti terjik panganane ngene iki. Wah. Iki lek ra nun sewu iki lek ra daging moh iki. Loh, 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 loh. Kowe iki kok paham to? Boros. Masya Allah. Kowe iki kulino ngerti urusane wong wedok loro iki jajal. Alah kuwi malah ngentek-ngenteki wong lanang kuwi. Loh. Loro iki. Ragate akeh dulu to, rupane ayu-ayu resik-resik. Iki nun sewu dhuwit blonjo sak kala entek tukokne skincare. Loh. Iki sitok iki kaya Lah, lek iki jos aku iki cocok. Nah, pojok dhewe kuwi seneng. Iki aku cocok. Iki sembarang doyan. Mbok pakani lodeh ya gelem, sambel bawang ya gelem, uler hongkong ya gelem iki. Rumangsamu kaya murai batu wae kok iso. Ya, kaya ngapa? Nang kene iki, Mas. Cek. Awake dhewe nuruti penggemar utawa pecinta wayang kulit. Cek. Dadi kabeh mau digawe rata, sing tegese sing sepuh ya keturutan, sing enom ya keduman. Leresipun antawisipun wonten lagon, lucon, lajeng lakon. Nah, niku. Nggih. Ora ngerti. Leres. Masmu ora ngerti lagon, Lagon, lucon, lakon. Ora mudeng. Lek lagon ngertos lakon, lek lucon niku rada. Lucon ki ya kaya awake dhewe engko nek bar bali rampung. Njur nemoni Mbah Lurah badhe nyuwun arta lelucon. Nah. Kuwi lelucon ngono. Nuwun sewu, Mbah Lurah, gandeng sampun rampung lek kula nyambut damel wonten ngriki. Nggih. Niki lajeng kados pundi le Maringi. arta Lelucon kula. ngoten. Ya. Engko aja nganti kleru, engko jur dik becekan diweke. Ah, mbleset to niku ngoten. Dibablaske ya, Siap, Mas. siap, ngoten. Iki ana pundutan sangka ingkang mengku gati jenengan didamel ken damel pragmenan ora ketang mung 2 menit. Ayo, pramen ki sing jumbuh kalih nggen pahargyan dalu menika, Mas. Ngoten. Nganu mawon dicuplikke leh prosesi temu manten. Nah, prosesi temu manten jur lare nem-nem sing ora ngerti ben dunung. Ngoten. Oh, ben dunung. Cara wong dadi manten ki kemasane kudu kaya ngene, nganggo adat Jawa ki ngene. Nggih. Nika sawetawis ngampil MC-nipun anu Jalaluddin MC Beken. Ngoten. Anu Mas, calon bojomu cepake sik, calon bojomu. Nah, Sing calon bojomu. Ah, aja iki, ya iki yo sik kenomen. Kenomen dadi Sing ibu pas ra karo wangun. siamu. Lho iki ra cocok iki. Soale nggon weton beda, nggon weton. Delok anu wae sing ngene. Nggih percontohan ya. Iya. Sing iki sik jajal nggih percontohan. Nah, Ini, Nduk. kuwi ibune temanten. Niki ben bojone niki. Oh, bojone. Kok ibuke. Wah, Kok kaya gerdu. Wong wedok kuwi nek nggon ayem pikire, tentrem nggon atine iki ngene iki, sumeleh. Wong sing semeleh iki Semu. kaya Iki malah rencanane karo Mbak Lurah Krumasan ora oleh mulih pipit iki. Lah, damel napa? Arepe nggo kentongan beli desa. Ayo tutuke nyilih tekmu kuwi. Diarani wong wadon sing gelem semeleh tegese balung suwal ki kaya Mbak Pipit. Copi, copi. Eh, Mas Lutuk saking riko. Bojoku sing ndi? Bojomu iki kowe kok nggo buntut barang ki apa to, Nduk ki? Kok iso mangsane. Kok gaudi men. Kowe milih iki apa milih lek semi? Lek semi nyepak kono kae. Kono rada rono lho. Wah, Tak gaudi. temokne sik kok iso. Gaudi bojoku. Iringane napa, Mas? Iringane anu Ajenge panggih to niki? Nggih. Iringanipun anu Iringane anu apa, Mas? Eh? Sing penak apa? Iringane papala. Papala. Kok papalan mbahmu iki kok iso? Ya sakral no. Nyuwun sahyaning purtami ingkang dat kinurmatan. Ing samangke sampun titi wanci anggenipun adicara panggih pinanganten. Ing samangke kadheraken para pira pradangga kanthi ngungelaken nggih menika kodhok orek. Nah, ini tenanan. Wah, sakral. Dumateng para bapak saha ibu ingkang dadi kinurmatan. Ing samangke panggihipun pinanganten kalih sampun kawis toro cih punika. Jengkaripun pinanganten putri ingkang sampun mijil saking Gunung Bulu. Kok weton genggek, Mas. Kok kono ki lak yo enek desane Bulu Rejo lak enek to. Tak kira lek Ing samangke temanten putri ingkang mijil saking Bulu Rejo pikantuk pinanganten ingkang mijil saking Kaliwungu. Ya, aku tukang nambang. Lah iya, kono kene padha wae kok iso. Sampun tumapah ing adicara pinanganten kekalih anggenya dedaupan sineksenan sayaning para tamu ingkang dadi kinurmatan agriya agriya tumapahipun adicara pinanganten kekalih. Bojoku kena stroke. Mlakumu ya sing apik, manten ki sing apik ora Sing ngono. halus. Mas, aku lali. Lah aku mbiyen digrebek kok, Mas. Ora ngene iki kok. Ya sak grebek-grebek kok iki nggon prosesi tenanan kok iso. Piye? Pinanganten kekalih kapanggihaken wonten ing dinten Minggu akad. Ya. Eh, Minggu ki akad. Minggu akad ya. Wah, leset. Iki lho kaken kumpul Jalaluddin lho. Rada ora sik. Ing samangke pinanganten kekalih dipun panggihaken wonten ing dinten Minggu Paing. Donga pangestu dumateng para sesepuh pinisepuh para alim ulama. Tumapak ing adicara pepanggihan pinanganten. Ing samangke reronceng adicara panggih manten wonten ing dalu punika. Nggih punika awiwiti balang-balangan suruh. Ayo. Ayo ndang balangno. Weh. Balangno, ndang balangno. Ndang. Hei, hei, hei. Balang ki yo balang. Gantalan nyapo kok balang helm. Nyapo tuh bocah-bocah iki. Lah apa sih dhek lho balang? Gawa gegeman. Gawa gegeman sik. Enake kuwi yo, Mas. Wih, golek gegeman. Gegemanmu apa? Sertifikat apa BPKB? Ngono. Iki gegemane nyo iki. Nah, wah, Ben merempul gudule. Gua aku cilik ae. Kuwi gegeden. Eh, tak bialang ben minggat golek sing ayu. Iki ki nggih jagani iki lho kok iso. Ayo. Ing samangke tumapaking adicara kawiwitan ji punika. Temanten kekalih balang, Iki lho Mas, balangan, gantale iki lho Mas, gantale iki. Balang, balangan suruh. Ya, balang sik aku. Ini Betul ini. Nah, hop hop hop. Oh ya dilebokne lho ngono iki. Wong balang dadak golek blowokan iki nyaput. Balang kenekno ngene lho. Lah tak kenekne. Menapa to perdinipun gantalan suruh kesusu sak kepingin anggone weruh. Weruh keluarganing pinanganten putri lan ugi weruh keluargane pinanganten kakung. Ing samangke sampun adicara balang-balangan suruh inggih punika kapratitesaken Ugi balang-balangan gendu. Adicara sesungkeman. Lah lah lah, bocah medhok. Sing sungkem ki sing wedok ki lho sik. Eh, lemu rasa dodok. Iso Sungkem sing ya. wedok. Dodok. Iso. Eh. Lah kok Iso? Iya. Eh, dodok yo gawe aturan Mas Pak Pyoh ngono ku lah yo. Lah kuwi. Dodok ki yo ngene lho, kowe iki jan mau wis kadung adicara sungkem ki lho ngene plek. Lenggahe alon-alon, plek. Njur ning ngarepe dimatke. Nah, terus Opo iki? Kowe iki aku ae. Ya arep nyanyi. Terus langsung katurke kabekten. Ayo. Ing samangke adicara sesungkeman pinanganten putri. Nyuwun nidi pangestu. Bojoku gede sekok. Ngono. Ah terus muni Pit. Opo kuwi? Opo iki? Kalah rasa mbok teroke. Nur. Lah jere kon muni ngono. Eh, muni piye? Eh, muni piye? Opo iki? Malu iki. Gua tos ngene. Ing samangke anggenya pinanganten putri sesungkem dumateng pinanganten kakung. Wedi. Duh, Aturaken sungkem kula, sungkem pangabekti kula iki kanca. Dumateng panjenengan. Sik. Mugi-mugi katampi. Eh, jangkrik. Tresna. Sekore Iya ta, Mas? Iya ta, Mas? Lah kok arep mbok perkosa? Urung wayahe. Kowe iki wis sungkem tok ngene lho, kok iso. Lah jere kon sungkem. Penasaran karo Ayo kene. Jajal. Penasaran karo. Sik. Yo maju disungkemi. Iya lho. Ing samangke pinanganten putri wonten saandhapipun pinanganten kakung. Duh Kang Mas, Duh, Kang Mas. Opo kuwi? Sungkem bekti kula katur kagem panjenengan Kang Mas. Eh, Bekti kula. Bodol-bodol nek. Wis ta meneng aku ngono. Ndang to. Mugi ya saged tinampi Mugi ya saged tinampi. Bekti kula kagem panjenengan. Ya. Bekti kula kagem panjenengan Kang Mas. Tak tampa, Nduk. Muga-muga kowe bisa tresna marang pun kakang. Pelit-lit. Ing samangke pinanganten putri anggandeng asta sesarengan lumampah tindak sak pecak nut jumangkang suku kedeping netra kalarapaken wonten ing damparing keprabon. Lah kok temanten lanang matane picek kuwi nyapa kok dadak Lah kenceng? gandeng ngono diseret ngene Yo digandeng ngono. Kuwi lho diwarai. Ora kok ora. Gandeng ngene iki lho. Gandeng. Ngene. Ngono. Ayo, sapa ki? Lis, Lis. Sapa ki? Ajeng teng pundi Mas? Alah, ajeng ngedol anak cempeni le. Kok dadak tekoki barang. Kene. Tak pikir lek Mas Kluthuk ajeng ngawinke kebo. Mbake sitok ne, mbake. Saya sembarang kene ta, kunjung apa kuwi kono. Ing samangke minanganten kekalih kalarapan kula damparing keprabon tumuju wonten ing Pawiwan Agung Handum Katresnan, sowan wonten Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu sak berkatianing para keluarga agung ingkang saking Bulurejo, Sarimbit, kalian keluarga saking Kaliwungu. Anggenipun ngabekti dhateng Kanjeng Ngasu. Kok Kanjeng Asu iki kok iso? Ya ting Kanjeng Rama kok iso. Iki manten tenan lho. Ing samangke temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Padialon gamelane. Duh, Kanjeng Rama. Apa ya? Kayak kuwe enek kok tak. Nah, nek pake yo. Pae lho apik kok. Apik matane. Bapake mbok iso. Gone pake pancen nabi iki bar dicet. Ndak maksudnya jarike lho, Mas. Kok nggone bapake nek andeng-andeng yo apik. Ayo, sing tenanan ki dipirsani bapak-bapak iso. Ing samangke pinanganten putri nyuwun niki pangestu dumateng Kanjeng Rama. Duh Rama, Piye, Nduk? Kula nyuwun pangestu dumateng panjenengan. Anggenipun kula bebrayan saged to. Le, Tuk, Dalem, Pak. Bojomu kan mundur, Le. Napa, Pak? Iki nggone bapak sinyale lagi apik. Kan mundur. Kleru neh. Ya kemajon no, kok iso. Nggo muluk. Aja ngono keri. Jan iki wong apa unta bojo. Iki tandon banyu. Ayo bae dinteni. Mugi-mugi saged langgeng. Iya. Ndak pangestoni ya, Nduk. Kowe siji-sijine anakku sing ndak tresnani, muga-muga kuatno atimu, selehno pikirmu, matepno tresnamu marang garwamu. Muga-muga bisa atut runtut runtunan kaki lan ini kang jinangkung ya Cahyu. Injih Rama. Ing samangke sampun paripurna anggenipun nyuwun dipangestu pinanganten kekalih nyuwun Kanjeng. Kanjeng. Nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Tumapaing adicara lukar gemantos ing samangke temanten kakus nyuwun pangestu Jumbleng. Temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Oh tak jejeg tenan mengko. Kowe nek kono wae kok iso. Nang karo ibuke dhewe nyapa to jane iki. Lah sak ibu-ibu iki nggon tata krama digawe. Bu. Nyuwun donga pangestu. Muga-muga anggen kula rabi kalih diajeng gas 3 gram 3 kilo. Muga-muga awet ya, Bu. Ya Le, tak pangestoni. Muga-muga awet tanggonmu bebrayan. Amin amin, Bu. Nggih. Ing samangke temanten kakung lukar gumantos papan ingkang dipun lenggahi. Temanten putri kadherekaken nyuwun pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Bu. Piye, Nduk? Kula nyuwun pangestu panjenengan, Bu. Iya, Nduk, tak pangestoni Nduk Cahayu. Mugi-mugi anggenipun kula rabi kalian batang niki saged to. Ya tang gudelmu. Saged langgeng nggih, Bu. Iya, Nduk, tak dongakne iso sukses sugih ya, Nduk. Amin. Nek ra iso sugih, bojomu lebokno pesugihan ya, Nduk. Injih, Ibu sendika dawuh, Ibu. Oh, Ibu. Kala-kala kuwata ya, Nduk. Ibu biadab. Ing samangke para juluradi hang laras ngedalaken kopi kalian teh. Sinambi ngedalaken dedaran inggih wujudipun rawon nyarengi temanten kakung. Nyuwun nidi pangestu dumateng Kanjeng Kanjeng Rama. Rama. Anakmu nangis. Terharu, Pak e. Ya apa? Kok nangis ngopo li, eh? Wis aja dadak nangis. Aja dadak nangis. Saking bahagiane iki, Aja Pak nak ne. Bocah kesenengan. Toh minto. Ah, kalau jajana. Sampeyan nyapa nangis? Sing nangis iku, Dik. Lho, trenyuh wong kono ki. Trenyo to nyawang manten kaya ngono ki trenyo. Wakil kok iso. Ing samang kene lho. Ing samangke temanten kakung niki pangestu. Kula nyuwun tunggu pangestu. Baleke nangis mergo ditinggal minggal bojone. Sabar ya, Ling, sabar. Bapak. Ling, ling. Buke, dudu anakmu. Piye to, Le, kok kaya Aduh, ngono ki, aduh. Le? Le, Le, iki uleg-uleg ibumu, Le. Kok iso mboke piye, Le? Tunggu pangestu mugi-mugi kula awet, Pak. Tak pangestoni ya, Le. Gon ngandung bebrayan muga-muga ora ana bebaya apa wae. Tresnane bapak kaya tresnamu marang garwamu ya, Le. Nah, diterokne kuwi pake ngono ki. Yen menawa kowe sedih, bojomu aja mbok cak sedih ning jaken seneng ya. Le. Ya. Nyapa nggonku mbokmu? Kene tak dilat. Kowe kudu sabar ya, Nggih, Pak. Aja nganti kowe lali garwa sigarane nyawa. Wanita wani ditata. Anak kutuk jok kluthuk. Kowe kok sabar. Dina iki seneng ati. Piye rasamu? Bapak tresno. Kaya seneng. Pirang-pirang dina. Iki bojomu aja mbok sia-sia. Kaya piye kuwi yo garwa. Ibu nimbalin jenengan, Pak. Endi? Kanjeng. Kanjeng dasmu. Wis. Lah wong diwarai apik lho wing rusak-rusaki keliran kok iso. Nah, iki dibablaske gandeng wis temantenan padha senenge. Suka-suka. Nah, suka-suka tembange tambal ban. Nah. Nah. Loh, Hubungannya apa? Loh, Hubungannya apa? lho nyambut gawe wis bebrayan kok. Wong manten seneng-seneng kok terus tambal ban. Mantene wedok amen bocor ae. Ing samangke temanten kekalih dipun lenggahaken wonten ing dampar keprabon lajeng dipun lipur kanthi campur sari sekar gadung ungelanipun nggih menika tambal ban. Ngono lho, sing nyarne aku. Setidaknya tuh pertemuan apa-apa. Lah kok hubungannya manten karo tambal ban? Mergo kowe kaya ban, lah kae bojomu kaya dongkrak. Gondong lak cengelmu. Ing samangke Kanjeng. Wes. Ah, ya kaya ngapa? Sembah nuwun, matur nuwun sanget Jan. Menika sampun katur wonten pundutan kula wacane riyin Monggo, Mas nderek. Didik nggih saking Pak Giono request Klinci Ucul monggo wau sampun dipun aturaken selamat kagem Pak Lurah sekeluarga dan penganten berdua. Engko diganteni tembang. Uga ana sangka panjenenganipun bakule sate gaya baru. Assalamualaikum Pak Dalang. Saking kula Mak Yem bakul sate gaya baru Kromasan. Nyuwun lagu Selendang Sutra Kuning matur sembah nuwun. Diaturke sisan ya Mas. Nderek panjenengan larasipun tetep wonten slendro. Ya, ha. Yo Selendang Sutra Kuning sing jumeneng piantun 3. Kaya ngapa? Yuk ngadeka wong ayu dados yo. Selendang Sutra Kuning sampun katur pundutan saking bakule sate ingkang wonten Kromasan. Leres, leres. Iki lagi krungu. Lajeng pundutane Bapak Sugiono Mas sing Cik. kagungan Ik Java. Menika melayani bubut tunggak lan sanes-sanesipun menika nglenggah wonten ing Sumberingin Kulon, Ngunut, Tulungagung. Bakal bubur. Nah, sing bubuti tunggak nganggo apa iki? Alat, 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 ah. alat. Zaman sak menika ndamel mesin, mesin. Ya. Oh. Menika saged berhubungan kalian Pak Giyono ingkang wonten Sumberingin. Sing kula seneng niku lho, Bu sinten wau? Bu Bagus Sate sinten? Bu Yem. Bu Yem iki bakul sate gaya baru. Kok saged, Mas? Sing biasanya nyunduki kenceng to, Bu Yem iki digawe menggak-menggok. Lah kok- Gaya baru, gaya baru. Heeh. Gantinan, Mas, iki pundutane Pak Giyono tak pasrahke panjenengan. Siap, siap. Lagu saking Dujo kaya ngapa? Nggih. Menika kalian kula tak titip tembang-tembang terbaru Nggondeli Tresno. Ya, Tapi Nggundeli Tresno, Tresno. nggih, siap, siap. Nadane apa iki? Dadi Nggondeli Tresno tegese Mas Asmi kalian Mbak Eki tetep tresnane digondeli. Saderenge kula nggih titip lagu kula anu pelok pelok 6 6 Pelok, 6 pelok. 6 6. Oh, anu, Bes bes bes. Anu dadi digawe ke anu ya, Mas. Ya. Tetlak tak tetlak tak Ah, ya. bes. Ya. 6 6 6 6. Nah, Kok Bukane saking saking Kendang. Kendang cobi. Oh, saking Ketipo. Niki nggih anu, kula ndak lagu kali Mas Oh, itu. ya. Lagu pitutur, Pak. Ya. Nggih. Coba Tapi dicake Mas sak ramban Kukup. mon, sak ramban mon. Sak rambahan. Salamban wonten mengke lagi ngene. Ya. Cobi tublak tuk tak tublak tuk tak. 6 sembarang. Sembarang. Neno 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 ne. Ne ne no ne. No ne ne no na no. Ne no na ne ne no ne no. Na na no na no. Tak. Yen lagi susah ilingo yen pas bunga, aja gampang mesuju, kudu mesem guyang-guyu. Kabeh perkara ana solusine, aja digedhekne emosine. Sama. Jatahe manungsa wis diatur Sing Kuwasa, aja gegere mangsa, sing penting budidaya. Karep ndedonga dhateng Kang Kuwasa, mugi-mugi penjalukmu enggak dikabulno. Jarene wong Jawa Alon-alon lakon, kremat-kremat watale slamet. Sing becik titik, sing ala ketara, mula aja padha tumindak culika. Mula aja karo tangga, mula ayo. Urip sak madya. Iki, Pak. Besok kita ketemu di Batu atau di Tuban Atau kali di Surabaya, di atau di Surabaya. Surabaya di ITS ini kita garap. Ya. Gendinge teng larasipun pelok 6. Ya. Judule Sak Madya. Tanggal 17 Balai Kota Batu. Nggih. Lajeng. Ngeten to, kali jenengan to niku. Ya. Wah, aku ora petung karo awakmu aku. Aku lek lho, aku karo petung karo panitia ben untuk gedhi yo. Iya. Heeh. Pelantemu. Oh, Mas Minto yo gedhi. Lah, Pak Minto kan ngendikan ora petung karo aku, pancen aku petung karo panitia kono. Ayo tak kon petung dhewe, mau aku darani kok bathi. Padahal yo sithik. Ah, iya. Ah, njero tanggal 15 ketemu ana ing ITS Surabaya. Surabaya. Selawe, selawe. Tanggal selawe. Lah iya tanggal 25. Nah. Aku muni tanggal piro? 15 jenengan. Awakmu nu sing muni. Jenengan lho. Tanggal piro? 15. Lah iya awakmu sing muni. Bangsa. Lah niki lagune sing bocah nom-noman. Mas Ya. nggih, Nggih. kagem warga masyarakat Tulungagung dalam rangka Hari Jadi Kabupaten Tulungagung. Iya. Niku kolaborasi kula Mas Sun Gondrong kan Mas Eko Prisdianto wonten Pendopo Kongas Arum Tulungagung tanggalipun 20 November. Itu hari jadi Kabupaten Hari jadi Tulungagung. Kabupaten Tulungagung. Nanti dalang-dalang sekabupaten Tulungagung dipun Kelompokne. giaraken. Mergo dikelompokne, lek kelompok dibuang. Maksudnya ki Dibakar semangatnya Memang. agar tidak ada diskriminasi, tidak ada gap antara satu dengan yang lain. Betul. Kemarin usul dawuh dari Bapak Bupati, Bapak Haji Gatot Sunu, kita harus membawa generasi milenial dan membawa budaya lokal, mengangkat dalang-dalang lokal untuk memprioritaskan mengemban amanah budaya Tulungagung. Tepuk tangan untuk Satu-satunya Kabupaten Tulungagung. bupati yang peduli dengan seniman lokal Alhamdulillah. tanggal 20 November, satu kelir tiga dalang. Oh. Nah. Tiga dalang, pelawake dua grup, Duwojo sama Gembos. Gembos Awelo. Duwojo sama Percil JR. Iya, Mas Didik, Mas Duduk ngemuti menika pundutanipun lampahan Purbokayun menika dawa sanget. Saestu, Pak. Panjenengan saged lumengser lajeng matur dhateng Kang Mengku Gati. Bibaripun panjenengan mandhap satu tembang, sinden songo ngadeg kabeh, metle wit prau layar nganti gambang suling. Siap. Nah. Ing baku dalu menika mboten kok beliaunya Mbah Lurah pamer mboten, sombong nggih mboten, nanging prinsipipun beliau berbagi kebahagiaan, bersedekah sesama umat. Dawuh, Insya Allah sedekahipun beliau ngentekke ragat golek nikmat, insya Allah slamet donya akhirat, sedaya keluarga pinanggih manfaat. Ing dalu menika kula lan panjenengan karomah hidayahipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sembah nuwun nggih, Mas. Siap. Nggih. Mbok bilih wonten Mboten- kabeh ngatur nyuwun pangapunten. Sami-sami. Kula kalian Mas insyaallah nderek nempil kamardikan wonten ing pakliran panjenengan. Nggih. Mboten ndadosaken kuciwaning penggalih, kepareng ndadosaken renaning penggalih. Balun. Mila tembunge sego kupat sego liwet ora liwat liwat andum. Amin, Slamet. amin, Nah, amin. yo kaya ngapa? Wit saka praon dados yo ngadeg kabeh, Nduk.